labuhane rempong-rempong ya iku mau. Rempongnya terus metut. Kowe nek kejungkel, lunyu-lunyu adek nganggo sandal dhuwur delok itu. Nek nang kono-kono iku ayam lho. Wis rempong-rempong dadi ayam. Ayam goreng apa ayam bakar? Apa? Berunya cinta kok terus. Jajal kowe nek mani ngene-ngene kaya engko, mbane. Wis mani ta ora? Alah, rambutem nek nyeblok ndara kowe dadi yanto ngono. Mayu. Aduh, ya ya. Op. Nek mletik ngono ora apa-apa. Penjale mletiki wong sing nonton ning gurine. Ndak malah cilaka. Rambutem iku bar kodanan ambune sengak, aja merek-merek penonton. Kok iso kene lho ning kene. Kene lho. Iya iki sing diarani Laura. Laura iki apa to? Lanang ora wedok ya ora. Berarti apa? Rempong. Njih ngaturaken. Ayo. Ngaturaken wilujeng dalu dumateng sedaya kemawon, terkhusus kagem warga Dukuhan Sawan. Desa Ngemplak Kidul Margayasa. Nggih. Sugeng panggihan kalian keluarga besar Wahyu Manggolo dalam acara hall. Hall sapa? Ya ning ngisor kene tulisane di bawah sini. Ketoprake ya ning isor kene tulisane, pimpinane ning isor kene. Pimpinane masuk ning isor. Mlaku ning isor kene tulisane. Ya biasane nek syutingan iku tulisane ngene lho, mlaku terus ngono ya. Lah nek iki rasa ora usah tulisan, waca dhewe ning ngarep. Leh, ngono. Syutinge ya iki mereke, sone ya iki mereke. Nah. Anggih, langsung aja kita kembali bersama artis-artis Wahyu Manggolo yang malam hari ini akan tampil menghibur Anda semuanya. Yuk. Jackson, Jackson nok terus. Satu tembang luntur, Jackson Chin. Dalam, nggih, luntur. Iki mau jalukane yaiku luntur nggih. Luntur New Sonagol. Ayo, Mister Se, Mister Se, hup, setap, ayo. Musor sing banter, Bro. Iya. Ayo muter. Iya. Pi, aja jil. Neng kok nek babah lho ya, lho nyuruh. Sawas, sawas, sawas. Ya. Karwa nek babah bareng-bareng enggak apa-apa, malah kepenak. Oke, Bro. Yuk. Ayo. Eh? Wene nek jingo tak cari. Mangga ya.
Ayo, tenutan yang ini kalau tadi nih. Sugeng dalu matang sesepo-sepo ingkang wonten samangi. Abah sugeng dalu Abah Nur. Abah topa wonten apa mboten? Itu nggak nih rempong-rempong ini kudu salto yes oke okay, beres bro iya lah Yanto iri ngomong ibrinya cinta terus cek tekan di mau tambak no mari pora ya ya kita ora mari gak mari ya terus malah nemen iya ditambak no merantuk Yang luntur, winter.
sudah siap? Siap. Lha iku mandek kok iso muget terus ae. Yanto Yanti. Ya nek ngono tak terus nih. Ready? Oke, capcus bro. Ditambah nomrono. Matur suwun. Karo gerajakan Banyuwangi, iki mau ono permintaan dari yang belakang nek lali lho Arjun ya. Yeah. Arjun dirangkai dengan gerajakan Banyuwangi, apa gerajakan dulu langsung Arjun nggih? Anis. Gerajakan dirangkai dengan Arjun bersama Jajeng Susi. Yuk, oke. Okay. Tarik, Bro. Oke, okay. Monggo, Mas. Oke, jangan khawatir sayangku, pasukan goyangnya rempong-rempong yang ada di samping panggung. Yang sudah stand by siap beraksi langsung aja digoyang pakai gerajakan Banyuwangi. Oke, monggo langsung aja digoyang saat tebang gerajakan Banyuwangi bersama New Soul Nagel. Yuk. Goyang lagi yo setan jahana. Kerajaan Banyuwangi, Rai Nawangi, sudah tahu sepi.
ya. Langsung dirangkai dengan Arjun, monggo. Wonten pamundutan malih napa? Jigo. Wis prodol kabeh lho ya. Ayo Jigo. Arjun sik asik ketemu mau lho. Jigo sik. Heeh. Arjun terus Jigo. Moh, iku nek kadung edan ya ora utung. Kadung ajur lah. Nah iya, wis ya. Arjun dirangkai dengan Jigo. Oke. Okay. Mangga. Iya. Diam. Sambil menata posisi rempong-rempong, harap segera menempati lokasi depan panggung. Kita bergoyang Jigo bersama-sama. Niki spesial kagem ibu nggih. Ibu-ibu. Oke, saat tembang Arjun. Yuk. Mangga, Mas. Jigo. Ngene ya. Oke. Ayo belak sini belak. Mr. R. Putri duyungnya. Putri duyung. Nah ini gak putri. Bawani. Mengapa? Nyanyi jani iki ora aku. Berjalan nyanyi karo Randy. Cintaku. Nyanyi. Ayo saya. Selalu ada yang merintangi pada diri. Sek. Kowe iso do aman to ora iso do aman tak amankan sitok-sitok. Oke. Okay? Jeger perapatan ngemplak iki, nggih. Panjang
sedulur saking Pati Kota, Mas Gondrong CS, selamat malam ya. Sekuat apa? Arjun Sampun. Langsung aja juga yang kembali permintaan dari yang samping Cing Tomblo ada Ciko 25. Ciko 25. Ciko 25 dirangkai dengan apa Mbak? Rumangsamu Pena. Ciko 25 ya. Ciko 25. Dirangkai dengan Rumangsamu Pena. Langsung aja digoyang Mbak Susi. Oces. Yes, kamu mau nyanyi apa joget? Aku joget bayi. Yuk joget bayi. Langsung aja digoyang bersama dia Cing Anita. Gendot Wati. Yuk. Monggo Mas Ari. Iya, Bro. Oke, yuk. Si cantik, monggo, yuk. Merapat semuanya. Posisi, barisan, yuk. Cikgu. Oke. Rempong-rempong, ini sih, kalau
Sore ya, bocah rame nih, piuh piuh piuh. Lanang-lanang itu angger dikerabik Yanto hidup Melayu kabeh. Yanti nek bengi nek di awan ya Yanto, iso lalin nih cek. Langsung aja digoyang satu bang rumang sampai nak spesial niki wau saking Mamah Ramah. Mamah Ramah. Iya, yeah. Sing bar nanggap ini wingi ning Bali Wahyu Manggolo. Alhamdulillah. Ora kekurangan apa-apa ya. Amin. Langsung digoyang. Monggo. Dalem. Apa? Oplosan. Kowe ndek nganane tak oplosno ngono malah mbok utang. Ya iya, terus bar ngoplos mbok tinggal lunga. Aku keblak-keblak dhewe. Biasane dhek digoyang. Biasane dhekne ngamuk. Lha ndek nganane tak sawer ngono. Saiki kan ngamuk. Saiki ora ngora manol telo. Apa nyawer apa? Ayo entek wis sanggo uang ngarekan ya. Oke. Yuk langsung aja digoyang sama Bang Rumang Samupen. Yeah. Yang tak kira macam
gawe banjir. Saben dino ngosek-ngosek WC ning kono. Terus dik, saben-saben entuk kaya tak kirimno. Nanging kayane kok mbok entekno Mas. Mas tak go mekan. Adeh yo. Melarat bawa ten apa? Monggo. Heh?